Para sedherek kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Wilujeng pepanggihan malih wonten ing sapaan rohani GKJ Cakran Ngratan ing wanci menika. Pasamuan saderengipun kita sami ngegilut ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti Allah. Sumangga kita ndedonga nyuwun panuntunipun Sang Roh Suci. Doalah Rama sesembahan kawula ingkang dedampar wonten kraton swarga ingkang minulya ngaturaken agenging panuwun saha pamuji syukur awit saking sedaya berkah paduka ingkang tansah rumentah lan lumintu wonten ing gesang kawula sedaya ngantos ing titi wanci menika. Lan nawi wonten ing adicara sapaan rohani ing wanci menika, Pangeran kawula nyuwun panuntunipun Sang Roh Suci. Mugi Sang Roh Suci paring kesagetan lan kawicaksanan anggen kawula mbabaraken sabda pangandika paduka. Lan ugi kawula ndedonga tumrap para umat kagungan paduka ingkang sami mirsani lan midhangetaken mugi paduka bikak manah nalar butinipun saengga saged nampi sabda pangandika paduka saged pun raos-raosaken lan dipun tindakaken wonten ing gesangipun sadinten-dinten. Matur nuwun duh Gusti Yesus. Amin. Para sedherek kinasih, waosan kita ing wanci menika kapendhet saking lelakone para rasul kalih dosa. Lelakone para rasul kalih dosa ayat setunggal lan kalih ingkang mekaten suraosipun. Bareng pagegenre wis sirep, Rasul Paulus tumuli nimbali para siswa padha disantosake atine lan sawise pamitan banjur bidal menyang ing tanah Makedonia. Ndelajahi talatah kono sarta nyantosake atine para sedulur ing kono kalawan pitutur akeh-akeh banjur rawuh ing tanah Yunani. Para sedherek kinasih, jejer sapaan rohani menika ngiyataken lan dipun kiyataken. Ngiyataken lan dipun kiyataken. Wonten ing peladosanipun Rasul Paulus nemai perkawis lan kedadosan ingkang matumpa-tumpa. Nate Rasul Paulus menika dipun benturi sela utawi dipun rajam. Rasul Paulus dipun siksa, dipun oyak-oyak lan sak piturutipun. Ananging awit pitulunganipun Gusti Yesus, Paulus kalis saking pepejah. Lan ing salajengipun piyambakipun taksih nampi pangancam badhe dipun sedani awit saking anggenipun martosaken pawartos Injil. Dados anggenipun Rasul Paulus martosaken Injil menika tansah pikantuk pangancam saking tiang-tiang ingkang boten saged nampi pawartos Injil menika. Malah boten kandhek wonten ing pangancam. Ananging wonten ing tumindak inggih menika ngantos dipun benturi sela, dipun rajam. Para sedherek kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Senadyan Rasul Paulus nampi paniksa pangancam anggenipun martosaken Injil suci menika, ananging piyambakipun boten mundur, piyambakipun boten ajrih, piyambakipun tetep majeng, piyambakipun tetep martosaken Injil suci. Menawi kita migatosaken waosan menika, kita mangertos sak sampunipun wonten kedadosan ontran-ontran ing Efesus jalaran pakaryanipun Rasul Paulus martosaken Injil. Dados ing wekdal menika, ing wekdal semanten Rasul Paulus wonten ing kitha Efesus menika martosaken
Injil. Ananging dening penduduk ing mriku boten saged dipun tampi, dipun tolak. Pramila ngantos kedadosan pagegeran wonten ing kitha Efesus menika. Ananging senajan mekaten Rasul Paulus boten ajrih dipun kuya-kuya. Piyambakipun tetep kemawon nindakaken ayan peladosan martosaken Injil suci menika. Senajan pancen awrat sesanggenipun malah totoanipun menika nyawa. Ananging semangatipun Rasul Paulus makantar-kantar senajan ngadepi bebaya wonten ing gesang lan peladosanipun menika. Malah paniksa panganiaya menika dados pambrek tumrap Rasul Paulus anggenipun samsaya semangat, samsaya makantar-kantar anggenipun martosaken Injil. Para sedherek kinasih, kenging menapa kok Rasul Paulus ngantos semanten semangatipun kekendelanipun menika? Pranyata para sedherek, wonten satunggaling lelampahan, wonten satunggaling tetingalan utawi wahyu ingkang dipun tampi dening Rasul Paulus ingkang menika kacetha wonten ing Para Rasul 18 ayat 9. Ingkang mekaten suraosipun. Ing sawijining bengi Gusti ngandika marang Rasul Paulus sarana wahyu. Aja wedi. Terusno anggonmu martakake pangandika lan aja leren. Pranyata wonten ing mriki kuncinipun kenging menapa Rasul Paulus boten ajrih. Rasul Paulus tetep semangat senajan wonten ing pakaryanipun menika kathah pambengan, kathah perkawis-perkawis ingkang dados momotaning gesang karana dipun kuya-kuya dening tiyang kathah. Para sedherek, wonten ing saben pepanggihan lan kalian Gusti Yesus ndadosaken Paulus samsaya kiyat ing gesang lan kapitadosanipun senadyan ngadepi lan nemahi kawontenaning gesang lan kapitadosan. So peladosan ingkang kebak pepalang momotan ananging piyambakipun Paulus tetep kiyat tatak tanggon, malah piyambakipun saged nyiyataken para kanca-kancanipun, para murid-muridipun ingkang temtung kemawon ugi nemahi lelampan kados dene Rasul Paulus dipun kuya-kuya, dipun cepeng, dipun siksa dening panguwaos krana anggenipun martosaken Injil suci menika. Saking lelampanipun Rasul Paulus anggenipun makarya menika wonten satunggal pun pitakenan. Kados pundi kawontenan kita menawi nemahi gesang pakaryan lan peladosan kita kebak ing pepalang. Menawi wonten ing gesang kita, wonten gesang panjenengan lan kula, wonten ing peladosan panjenengan lan kula, pranyata kedah nemahi utawi ngadepi pepalang ingkang boten enteng. Kados dene Paulus sak rowangipun ugi wonten ing gesangipun, wonten ing peladosanipun ngadepi nemahi panandang, pangancam,
Kados pundi menawi menika nemai ing panjenengan lan kula? Menapa kita lajeng badhe mundur krana pangancam? Menapa kita badhe mundur krana momotaning gesang ingkang awrat? Menapa kita badhe mundur karena anggen kita benten pamawas kalian rencang peladosan kita? Menapa kita badhe mundur karena kita benten pemanggih kalian pelados-pelados sanesipun pradata pengurus komisi lan sapiturutipun? Menika satunggaling pitakenan ingkang saestu wigatos tumrap kita para kagunganipun, para peladosipun. Menawi kita purun sinau saking Rasul Paulus, kados pundi anggenipun ngadepi sedaya perkawis samukawis wonten ing gesangipun lan ing peladosanipun menika, kedahipun kita minangka para peladosipun Sang Kristus kedah tetep setya lan nyepengi prasetyanipun Gusti Yesus wonten ing para rasul 18 ayat 9 kala wau. Aja wedi, terusno anggonmu martakake pangandika lan aja leren. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.